Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah. Ala jami ni'matillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Kala ngendika sapa Malikun Imam Malik fir rajuli ing dalem masalah wong lanang. Yakdumu kang teka sapa rajul min safarihi saking lelungane rajul, bahwa hale utawi rajul muftirun iku wong kang ora poso. Wa imra'atuhu lan utawi bojone rajul muftiratun iku ugi wong kang ora poso. Kina tahurat ing dalem nalikane suci sapa imra'ah min khaudiha saking khate imra'ah fi Ramadan ing dalem bulan Ramadan. Iki ada suatu hukum diceritakan saking Imam Malik ya. Nek ana wong lanang teka ka lelungan. Lelungane adoh. Pamane teka ka merantu lah biasane wayah-wayah poso ni kan ka merantu. Merantune ring kali apa ka Kalimantan. Adoh lah perjalanan. Lah mergo adoh kan oleh ora poso. Jadi ana wong lanang teka ka Kalimantan mulai ora poso di dalam perjalanan. Lah ketepaan dene kan ora poso, tekane iku wayah rino. Wayah jam 10 gitu. Ketepaan sing wedok nduk omah iku ya padha ae ora poso. Mergo barakat bener disewang-sawang diilang-ilingi tibake wis suci aduse jam 10 umpamane. Jam 10 rino. Sing wedok nduk omah ya ora poso mergo ngenteni hate mari, hate suci resik. Bar jam 10 diilang-ilingi ya wis suci akhirnya adus jam 10 adus. Padha ora posone. Di wong lanang teko mau apa bojone lanang teko ya ora poso, sing wedok lagi baratus sangka haid pas wulan Ramadan. Fa inna li zaujiha mongko satemene iku wenang keduwene bojone mar'ah mau ayusiba apa yen to mekenani sapa rajul ha ing mar'ah insya lamun kersa sapa rajul. Iki lho oleh keringanan. Oleh kebebasan. Di wong lanang sing lagi teko ka merantau mau lho, umpama kok pengen jima berhubungan intim dengan istrinya itu diperbolehkan walaupun di bulan Ramadan. Syaratnya kuwi wau ka lelungan. Ka lelungan delalah ketepaan padha ora posone sing wedok ya lagi baratus suci rino-rino. Sucine pas rino. Dilang-ilingi dibae wis suci terus adus. Bareng baratus sing lanang karep iki lho digarap iku oleh-oleh wae. Digarap berhubungan seks oleh-oleh wae ora melanggar hukum ya ora bayar kifarat. Mergo kalelungan sing wedok ya mergo barahat. Titik ya. Beda malih sampean pamane isuke neh sing lanang mau kan wis mukim nduk omah to. Isuke neh kok pengen ngono neh ya ora oleh. Sampean mergo wis nduk omah, wis mukim wajib poso. Sampean baleni neh ya malah bayar kifarat. Iku kemurahane ya mek dina kuwi tok. Delalah ketepaan bojone bar suci ya ora poso mergo sucine nduk rino mau. Jadi boleh-boleh saja berhubungan intim. Begitu saja. Jadi iki dispensasi atau kemurahan bagi mereka yang delalah nepai. Ini sampean ora nepai ngene iki ora oleh ditiru mergo melanggar hukum. Begitu saja Al-Fatihah.